lagu karya cinta Didi Wibisono spesial untuk warga masyarakat Singgahan Pelempare Luwes Puji Susanti. Jane wenane wis kasep terus tak priksakno jane wisan. Malah nemen kanca-kanca kuwi. Niki ciri khas lho nggih. Ciri khas Cahyono Swantara. Nek gak ngono ora kancamu kok ya. Nggih, panjenengan malih kemutan napa to, Pak? Ora ya rasaku malah kembali ke masa lalu aku iki. Kembali ke masa lalu. Kaya kudu kaya mbrebes milih mripatku ki. Aku ya ngono aja. Lah sing ditangisi napa? Widyaningsih. Oh, Widyaningsih. Nggih. Niki budgete? Ya. Imbang ngono Sugeng Wungon, warga masyarakat Singgahan dan sekitarnya. Terima kasih pada pemerintahan Desa Pelem, Musrika Kecamatan Pare. Terima kasih banyak warga masyarakat Singgahan. Berkah barokah sedoyo. Mugi Gusti Angin Jabar. Sitong manis
Kudu tak wewer raiku. Lah iya. Bapak, Dalam kula niku kemutan lho. kemutan Nembang lagu niki jenengan nate janjai kula lho. apa? Lah niku jenengan janji sok nggawe video klip ning pantai Wis ngoten. rencana berubah karena Tuhan. Lho. Lah sebabe Hah? Wis ora dawa. Wis timban aku mbrebes mili. ndak sida. Mah gak situ batal. Wah. Wis tak konsep video klipe. Lah tiwasna kula ngarep-ngarep. Wis tak konsep video klipe. Tak pacaki Putri Duyung ngarepe ya to. Tak mimin Putri Duyung. Kowe engko ora situ dadi Putri Duyung dadi dugong. Jenengan kok sia-sia ta? Mbak Nuli lo nggih sampun kadung check out pakaian renang. Lah mboten sios. Ya karambekan kok ya. Alan-alan ya nak. Yuk. Imbang ono katresnanku renggan ono kalengku wong bajos aku cinta Matur nuwun. Matur suwun. Matur nuwun.